berarti gak sedo nganut. Nek kene kok kok mbok nek kene. Kayak ndek omahmu digarati kursi. Terus ndek omah nek rapi nang digarati kursi ning ndi? Mari ngene iki kok gede. Apa prak? Wong aku sembuh nang tengah wengi. Lah wis tengah wengi sapa sing ngatene sembuh yang tengah wengi? Iku gaswara bendina ya. Lah suaramu sing cilik-cilik iku ngono ya, Pak ya. Kau sindan ngono. Iya, seneng aku lak nyanyi kok sindan. Iku pas awake dhewe KKG. Workshop sing pas adek KKG iku. Cekik-cekikian aku wis terima jarene. Arek nang ya kanok sih. Yo kikian dek kamar jarene Mbak Widi ku atene iki. Nimpal yo omongan gak sido. Ora iku musuh ta pamit terima cekikian dek. Oh mula ame anu suka beling pola ya anake. Terima kasih Prabu. Oh, lah wong ana Dik. Kertas iki ora niku. Heh. Ketok gambar iki. Ketok. Ketok lek omongan ndek sekolah. Heeh. Ya pas di Bali yo lah. Kok ning Bali opo? Di kamar sebelah itu kan kamar kosong. Abahnya gembir bodak mau. Kan ada inti ya? Enggak, sing pas bi golongan itu enam ya. Bi aji. Yo. Kan Bali kan Jakarta. Oh Jakarta. Jakarta. Jakarta dengan beda enam kakak. Sing arek arek cilik dan semua aja cilik tapi dewasa itu balik pola campur berawannya arek golongan itu bayu dan ini arek sing golongane Bayu kuwi kan bruwaoan tok kan penting ya yo. Kancane turu anteng iki sampe diselimut Pak Yasin, dijak mangan, dijak ngopi, ada nom-nom iki lah. Sing anu ayu ditutup kalisan jalan wis. Cek nek ditutup kah?